repote yen dadi dalang tansah sregep gone sembahyang dalang kianom surata anggone salat mesti genep 5 salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah pelawak dagelan terakhir dagelan repote dadi dagelan tansah sungkem mring pangeran dagelan jenenge gareng wonge ganteng omahe mengkereng repote yen dadi yoga yoga salate blas ora ana terus apa meneh sing tukang ngendang ra tau salat seneng wedokan sip sindase yo sip. Ih nesu. Lah aku entuk bales ora? Aja. Lah ngopo? Oke wong putri kok mbok wales sih. Ndak boleh nek. Harus tahu sama wong iki tak kaya apalan lho jane. Heeh. Wis tak kaya apalan meksa gawe apalan dhewe aku ya ora iso apa-apa to, Kin. Wis tak kaya apalan lho. Repote dadi pengarang lagu. Salate jan ora tau. Pengarang lagu jenenge Dikin ora tau salat royale rutin. Itu iku jenenge padha karo nyeblok. Timbangane kencing manis. Kok iki malah tak royalke lho kowe iki.